Nadani pun pelok sarang-sarang. Yeah. Molimo iku larangan agama, uga dadi larangane negara. Sing kirana merga iku kabeh dosa sing akhire dadekne urip sangsara. Kek biyen nganti tekan saiki ora ana wong soki maraga cuci lamun sira kepengin soki bondo saben dino kudu sregep makarya. So dadi lali ngombe arak ning awak dadi rusak waktu sino ora beda raja kaya sing goleki apa luwe pacik ayo nyuwun pangapura Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma ta'imata olimo iku larangan agama kodati larangane negara sing kirana merga kabeh iku dosa sing akhire dadene urip sangsara. Yen piye nganti tekan saiki suki marga cuti lamun sira kapengin suki bondo saben dina ayo putus regep makarya. Allahumma sholli wa sallim ala Mawlana Muhammadin adada ma ta'imata Allahumma salli ala Muhammad. Sunan Gresik Maulana Malik Ibrahim Sunan Ampel Raden Rahmat Sunan Giri Muhammad Ainul Yakin Sunan Bonang Maulana Makhtum Sunan Bonang gawe gamelan
Sunan Derajat Raden Qasim. Sunan Derajat gawe mocopat. Sunan Kalijaga Raden Sahid. Raden Sahid niku gawe wayang. Iye wayange. Napa? Wayang. Sunan Kalijaga niku piyayine nek kula weruh lukisan dalem Kalijaga niku piyayine niku rada alit. Mas, alit. Putih, ganteng. Gondrong setitik. Sunan Kali dalang niku jaman si bujang. Ya. Pada baik. Niku Sunan Kali Joko. Ini kita barukan ngalah berkai Sunan Kali Joko. Sunan Ampel Raden Rahmat Sunan Giri Muhammad Ainul Yakin. Loh. Gamelan. Sunan Bonang Maulana Makhdum. Sunan Derajat Raden Qasim. Sunan Kalijaga Raden Sahid. Sunan Muria Raden Umar. Ini udah Umar bin Khattab lu ya. Udah kayak nang TikTok Umar bin Khattab. Sunan Muria Raden Umar. Umar Said putrane Sunan Kalijaga. Sunan Muria Raden Umar. Sunan Kudus Ja'far Shadiq. Sunan Gunung Jati Syarif Hidayatullah. Ya Rasulullah salamun alaik. Ya Rabbi Asyani wa Daraji Adbat Dayaji Radal Alami. Ya Uhaylal Jo Tiwal Garami. Tiwal Garami. Sunan Gresik Maulana Malik Ibrahim. Sunan Ampel Raden Rahmat. Sunan Giri Muhammad Ainul Yakin. Sunan Bonang Maula. Sunan Derajat. Sunan Kalijaga Raden Said. Sunan Muria Raden Umar. Sunan Kudus Ja'far Shadiq. Sunan Gunung Jati Syarif Hidayatullah. Ya Rasulullah salamun alaik. Radal alami. Iwal garami. Supaya murid hasil berkah ngilmu ni manfaat kanggo ibadah. Supaya murid hasil berkah ngilmu ni manfaat kanggo ibadah. Ojo murid iku su'ul adab. Supaya dadi ulul albab. Ojo murid iku su'ul adab. Supaya dadi ulul albab. Sifate murid ingkang bagus iku lima. Tingamal terus. Sifate murid ingkang bagus iku lima. Tingamal terus. Kang diin iku husnu dhani marang guru tinggal lakune.
kang diin iku husno dhani marang guru tinggal kune kaping pindho lakoni perintah saking guru ikhlas mana kaping pindho lakoni perintah saking guru ikhlas mana selagi ne ora maksiat iku anut hukume syariat selagi ne ora maksiat iku anut hukume kaping telu tinggal cegat saking guru aweh pitotoran kaping telu tinggal cegat saking guru aweh pitotoran kaping papat hormat gurune ping limo dongaken bagusane kaping papat hormat gurune ping limo dongaken bagusane sifate murid ingkang bagus iku limo tingamal terus sifate ingkang bagus iku lima ing amal terus kang diin iku husnudhan marang guru tingkah lakune marang guru tinggal lagune Allahumma sholli ala Muhammad.